Pertapan Wukir Kutorungbu, Kyai. Yo, yen ora kleru peparap begawan Kesawa Sidi. Kuwi Brahmana sing lagi mbabar ilmu, mbok menawa bisa aweh pituduh marang apa sing mbok kersakake. Gajatri sangga pirangu Rinanggul kinempit kempit Dosang retnaning pawana Yogi tukang walang ati oh. Yogi tukang nasing tias Yogi tukang kutu kering ingaten sedaya pengantikan kena itu kulo estu akan mugi dadoso pepengetipun ngabdipun anuman kulo lajeng nyuwun pamit badhe lumarap wonten pertapan Wukir Kutorunggu ki sing ati-ati anuman uga-muga lakumu nyandung kembang cepaka mulya sak wakul gedine. Oh,
Silat meringgeng jagat karno siran tondo wisaning kisono sono sinabuk wilangan wilopo bestu masil tantun lampeng budo winur sito ngupo ngeparenis koro kena dietuni yang jaman purwo wini sudro tekan dinomo domo pinardi tameng talto sinantur tutur katelo tetelo tirlatading prasjo manggil teka puasanan gupito teranging merlamban matumpo tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto lenggita pun tingkang kinaru pepaning kondo ora koyo ageging pertapan kuto runggu remu-remu yang arko sumunar sumune aneng semi sang semi sasomo swasono hanenggi lengkai gunung kuto runggu kang dahat sinelo silo kalining salju sasono kang sarwi miring waroto warni biru moyo-moyo buburian cah yo wilis winis pindo berang sen kang sarok pantes garis semeng anggrek gemeng susuk selau dengan kayon gung manglung ing jurang sinangko linggak lingguk ilining toyo mijil ingkang sak temah anjuk dumugi grojogan dasar pasiten subur opo kang cinake caket tansah tuh ijuru-yuruyu
bebasan nandur tebuk godhong cindhi woh kencana. Lurung-lurung kang manghayat ingkang satemah dugi wonten ing papan durunging sang pandhita ingkang dijuluk begawan Kesawa Sidi. Ing nata semana milenggah wonten bali pacrabakan ing ayap sagung para cantrik mentrik indung-indung hilu guntung kasaru pratanira sang topo begawan Mayangkara ya sang Anoman. Ingkang kadheraken sedulur tunggal bayu nenggih sang Yaksindra jajak werka liman setu bondo wiwah gunung Mainoko retidem kangno permanem bebasan angin midit dadi sengseme kang marak sebo ana ing salbeting bali pacrabakan. Dangu tetan kersa ngandika sang toko begawan Kesa Sidi. Duwi pirsa lamun to sang toko begawan Anoman ingkang marak sebo. Pangacari lenggahipun sang toko begawan Anoman. Amung sinasmitan lamun ngandika dereng ngantos kawijil manung kandhik jroning jangga boyo ana paregawe apa to Anoman marak ana ngarsani ingsun ngendika dhateng para santri ja santri ulo sangat dipanemban kaya benih lawan adat saben ing pertapan Gunung Kutorunggu ana tamu rawuh. Oh inggih sedaya kula sumanggaken anggenipun badhe murba dhateng tamu ingkang katembe rawuh sangat dipanembahan. Iya Tri mengko neng tak kurbane
Tujung berapa wangi ratri Soso toros manjur kaburian Sutomo Gusti Sasongko Kasungan Suryo Banyo sumungsung kaswa Kung Raras Ruming sari sari Samyo manok Meng sari ro Su Sukanto ke Bojwalani rosumunu Marbuka candra kasumo Jagat kuasi saring abad toro bocah santri kulo mboten pengerti ngadawu sangat dipanembahan imbal dateng ingap di kulo pun santri sangat dipanembahan ingkang lungguhan iki benih kelawan adat saban liripun biasane gunung kutorunggu iki kang padha marak kuwi
derajate wong ajeplik, bangsane cantrik ilulu guntung. Nanging kalau dangan iki sing marak ana ngarsaning sun iki dudu sak baining titah derajati ora doh kelawan ingsun te ngaten werdini putus pundi sang ajeng panembahan nadyanto iki ming wujud rupa riwanda nanging iki turasing satrio bung lan saiki malah yen ora kleris madeg pandito onong kendali soto ngaten sang ajeng panembahan. Iyo lajeng sinten asmani ingkang ketemben rawuh meniko sang ajeng panembahan iki begawan Anuman yo begawan Mayangkara yen ngaten suwi lajeng kula aturi murba raipun sang topo begawan Mayangkara panembahan iya mengko enggak tak purbani ya Tri ora bakal pangling pandulu ningsun sira Anuman iya boten sisip ketikipun sangat dipademban mugi kepareng nampisanipun ingkang abdi pun Anuman iya Anuman boten namung kula nyaosaken sumeping pangabekti minangka badal wakilipun kadang kula tunggal bayu ya kadang kula liman setu bondo yaksindro jajak werko soho gunung mainoko menika sedaya kadang kula sangat dipademban iya ingsun wis ngawuningani yen kabeh mau kadang ira tunggal bayu tak tampa nggonmu ngaturake pangabekti Anuman ora liwat ujo pangastawan ingsun tumrap jeneng sira li kula tampi sakrima sabdanipun sang adipanembahan dadosaken jimat paripih dating jungga kula pun Mayangkara sang adipanembahan iya Anuman sawise banjur lungguh satata asuwijil napas kene sira teko ana ing rompok ingsun munggah ana gunung Kutha Runggu ana parigawe apa Anuman menapa kepareng abdi kula matur sangat dipanembahan yo aja tida-tida lehmu matur ingsun ngangelake jangga nilake karno iya sadiripun kathah anggen kula matur wonten sisih sembiripun lepat anggen kula matur mugi sangat dipanembahan berakan agung samudra pangaksami tak tampa tiba padha-padha Anuman nggih ih sangat dipanembahan waleh-waleh menapa angin kula marak sowan ngersanipun sang adi panembahan begawan Kesawa Sidi kula namung badhe ngaturaken panguntek-uneking manah kula dhateng paduka sang adi panembahan duwe panguntek-unek apa Anuman ing antasipun kula menika ugi yuswa sampun kathah boten klentu sang adi panembahan dika akhiryen kula ugi brahmana wonten kendali sodo iya Anuman sampun kesang wonten pinten-pinten jaman wiwit tu ingin kula tasih magang sinopati wonten negari Poncowati ngantos kula lengser anginipun magang sinopati madeg Brahmana kawontenanipun jagat royo ketingalipun saya dangu saya dangu tatanan saya bubrak kula gadah pengangan-angan awit risaipun jagat menika namung saking pakartinipun para titah amargi para titah menika sampun kecalan kiblat yen sangat dipanembahan ngendikaken wonten paripaos kali ilang kedungi pasar ilang kumarane satrio ilang kasusilane nah meniko
menika pangunukan niku manah kula ingkang kula aturaken dhateng paduka Sang Adi Panembahan. Mirna jantung menika namung paribasan Sang Adi Panembahan. Awit menika widheret tiyang kina, ujare wong kuna. Ngendika sepisan menika cuk ngepasi karo kahanan. Pramila boten mokal lajeng kawontenanipun jagat raya menika sak mangki menggah kula. Menika sampun owah kathah tinimbang nalika rumiyin kula isih dados magang senopati di Panembahan. Lengrong ramyan ingkang driya Liriang condro kang katawangan sumu ing tas katuritan limut kapyatane ing rucit pasan batok bolu isi madu jero pemikirmu tumrap babakan alam padang kena diarani alam kadunyan Anoman iki jero ana sambung rapete apa nggonmu marak sebo nang ngarsane ingsun mila kang menika Sangat Panembahan awit kalian kawontenipun jagat ruwing kamakatan menika kula lingsem awit lumas kula menika rumiyin dados panutan ning sak mangkih ingkang ruwin nderek menapa paugeran kula samangke sami sampun dipun tilar kula lingsem mila kepareng kula badhe nyuwun margi marginipun murut dhateng kasidan jati kula sampun jeleh dulu kawontenipun jagat raya menika Sangat Dipanembahan. Lagi nemu saiki pirang-pirang santrik pirang-pirang satriya sing padha meguru marang ingsun nanging lagi saiki wong mingko weanoman sing njaluk pituduh dalan dalaning pati iih mongko lumrahe anoman menungso mono nyuwun supaya diparingana panjang umur paringi rejeki lancar. Ning kene apa kok kowe banjir malah siji sing kok suwun nyuwun marang dalaning pati Anoman. Sampun kula aturaken wonten ngajeng Sangat Dipanembahan. Boten badhe kula wangsul matur malih. Nggih, namung ngaten menika landhesan manah kula. Anggenipun sampun kula matur, kula aturaken kersanipun Sangat Dipanembahan. Sesaking ranang kono magawe gelar Dariro kang katawengan oh oh liru sing tuka cipta mangun kenangan liru sing tuka cipta repidem permanem tan ana kang nyabu ingkang sami lenggah wonten pendhapi agung pertapan kutorunggu kaget guru kawkasan surak boto rubuh para cantrik mentik lamun tukir kutorunggu ana tamu ana dayuh
sinten tengang kumawantun minggah wonten wertapan kutorunggu dutan saking negari astino narpati ngawonggo kaderakan pati harus sangkuni wasak weneh porso tokurowo miyak sampengam samil simiwo papan haryo kulogir wah maniko sampun dumugi wonten sangat nanggul bukir kutorunggu monggo pasan yento gunung koturunggu lagi kejegrukan gunung menyan kalaban segoro madu kok kadingaren ing kalungguan iki dene sing padha mertamu nang pertapan koturunggu dudu bocah siji saurupan loro saudon saudara
sak pungkure Anoman sak kadang wis marak sibo iki ana priagung luhur dulu agemane kaya dudu bocah pitak pejarakan nur mangke to mangke isana ingkang katembe dawuh mboten nama kula menika lajeng tambuh dhateng sing andika sinten ingkang dados kekasih andika Raden lan saking pundi papan durung panjenenganipun isana ingkang nembe rawuh jagat dewa batra wiraganep temenan sisilane begawan Kisawa Sidi paman Arya kula ngger swanipun piyambak dipun tampi kanthi sukarna penggalih dening sang adi panembahan nggih pramila monggo anggenipun badhe matur nggih lho nggih sang adi panembahan dangu jasad kula boten sisip ngendikanipun sang adi panembahan kula pun narepati ngawongga sudi yang mastani kula pun adipati Karno adipati Karno saking ngawongga nggih lajeng kang wingking kula pepatih dalem wonten negari Ngastina kula pun patih Sengkuni sang adi panembahan nggih lajeng kang wonten pangeran kula wurung dalem saking negari Ngastina kula pun Astwatama sang adi panembahan wela dalah sebul piyai negara kabeh nuwun nggih to nggih anggir narwati Karno kula wonten dawuh ngaturi kasugenganipun paduka wonten padhepuan kula ing Kutha Runggu pikantuk pangestunipun sangat dipanembahan widodo niring sambe kula sewan kula wonten pertapan Kutha Runggu kepareng paduka sangat dipandhenampi sungkemipun ing abdi kula dalah paman Harya menapa dene kadang kula Yai Astwatama sate panembahan nggih kula tampi dawas sami-sami anggir anggir Narwati Pasuparno sesampunipun asu wijil napas lenggah kanthi prayogi boten nama menika tambuh mapan panjenengan rawuh nembe menika mbok bilih gita-gita mengku gati rawuh jeng andika wonten ing Kutha Runggu iji menawi sangat dipanembahan sampun wilaken kula matur kula mboten pikir ngiringa badhe matur namung mbok bilih wonten sisip sembiri anggen kula matur ugi sangat dipanembahan luberaken tambak tangguling samudra pake sami sangat dipanembahan iye dawa sami-sami anggir anggir Narpati Basukarno mekaten sangat dipanembahan kroyoroyo kloswan wonten padhepuan Kutha Runggu dapur badhe nyatakaken miderek suraing mbok bakul sinambiwara tambang rawat-rawat binandung Karno ngantos dumugi wonten negari Ngastina yen to wonten ing papan mriki wonten papan dunung ingkang dipun nameni Upir Kutha Runggu niki panjenengan ingkang kawisik begawan Kisawa Sidi nggih boten bentuk ngendikanipun anggen Narpati ngawongga nggih namung kula menika ingkang kawisik begawan Kisawa Sidi menika cantrik-cantrik kula oh nggih kalajeng mekaten sangat dipanembahan mila kraya lajeng kula kuwantun daya-daya ngadhep ngersanipun sang adi panembahan awrat kula menika ngemban daipun kadang kula anem Yai Prabu Duryudana sesampunipun sepados nyatakaken bilih menika estu wonten namun badhe caos prisa kaliyan sang adi panembahan ingkang cetosipun bilih padhepuan Kutha Runggu menika klebet rangkah negari Ngastina nanging ngantos wekdal menika Yai Prabu Duryudana dereng nampi niwala dereng nampi atur saking begawan Kisawa Sidi bilih wonten sunggalipun Brahmana ingkang teki wonten ukir Kutha Runggu lah kanthi menika
kalamun menika sakes wonten. Kula nampi purba wasesa saking ngersanipun kadang kula Yai Prabu Duryudana. Awit jengantiko menika mboten nyuwun idiparilah kalian Yai Prabu Duryudana. Mongko menika rangka negari Ngastina. Mongko negari Ngastina menika ingkang kagungan wewengan, ingkang kagungan pengawas menika Yai Prabu Duryudana. Kanthi menika sakali panembahan. Wekdal menika ugi paduka sang adipanembahan kedah lengser. Saking kanggenipun lenggah Madik Brahmana wonten ukir Kuto Rumbu. Wekdal menika ugi dados kula mangsul wonten Gari Ngastina sampun pikantuk wangsulan yen to sang tepo perbegawan iso sidi sampun lengser kanggenipun Madik Brahmana mekaten sang adipanembahan. Dados ing kalenggan menika kula kedah mungkasi anggen kula mucal dhateng para santri-santri wonten Kuto Rumbu mriki. Nggir Narpati Basukarno. Nggih. Mengko tasih kathah jejiban kula anggenipun kula wethah dhateng para santri-santri dereng rampung. Yen to ngaten menika lajeng kula menika kula lampahi pangundhutipun sang Narpati ngawangga. Nama kula menika tinggal gelanggang colong playu ora duwe tanggung jawab tumraping para santri mekaten nggih anggen Narpati ngawongku sangat dipanembahan dos pundi nggih monggo cetha truwaca ngendikanipun Yai Prabu Duryudana yen ngantos began kesawa didi menika bangga supados kula rampungi budi badhe kula sembadani. Anuman kapilalen pinukel jangganiro kapisanan manjak kayu anggono rungkat nyunilah dalem sangat dipanemban tuwantun kula ingkang abdi pun Anuman sumlatur badhe wekdal arep panoman badhe pariwangsulan dhateng Narpati Ngawunggo Narpati Basukarno kowe nya bakal pariwangsulan iye sebabe margi kula sampun dados santripun sangat dipanembahan kasuganipun tapa bekal kesedi wonten ing tangan kula sang begawan kalamun kaya mangkono tak lilani Anuman nanging aja nganti gawe lingsem iki ana madyaning pacrabakan nggih ngestuaken dhaipun sangat dipanembahan eh Narpati Karno iki kakang Anuman nggih melu dadi santri begawan Kesawa Sidi ora tedeng aling-aling ora aling-aling tedeng iki santri begawan Kesawa Sidi aku sing bakal paring wangsulan karo kowe Narpati Ngawunggo sebab aku ingkang duwe kewajiban jaga kasuganipun sang tapa begawan Kesawa Sidi ya yen kowe sing bakal wangsulan wangsulana Anuman tak rungokne ya tekamu mrene mau wit purwa madya kuwi becik unggah-ungguh dinggoni ning bareng wusanane tak ibaratake kaya dene panganan kang tumibono wedi wis ora kena dirasakake werdine kowe arep murba wasisa kelawan sang tapa begawan Kesawa Sidi kuwi yang sang tapa begawan Kesawa Sidi ora kersa lengser nanging pomo banjur begawan Kesawa Sidi kerso lengser ngelenggono ora bakal banjur aku bakal tumindak nalisir ana ing pacraban Kuto Rumbu kowe krungu dewi yen ta kewajibane sang begawan kuwi isih okeh nggone mulang muruk marang santri-santri mula kowe mireng yen ta bekan iso di saiki durung gelem lengser saka ing pacrabaan Kuto Rumbu
mingkuwi wae balyono negara Ngastina kondo karo Prabu Duryudana yen to kan kesuk digurung kersa lengser gone madeg brahmana ken pertapan Utarunggu Anoman piye kowe ingkang dadi pepalan sak karepmu ngono bakal ngarani karo aku mapan iki minangka dadi ingkang jaga keselamatane Begawan Kesawa Sidi yen ngono kowe sing tanggung jawab plang Kesawa Sidi ngajak adu kadigdayan karo bocah Ngastina karepmu tak tunggu nang jaban rangka aja ngatur batas ilang Anoman ora kaya bocah cilik metu jaba pati ngowo karo kowe Anoman ing wis gawe swasana ana ing Utarunggu ora ndadekake kedadian sing kurang prayoga nggih Anoman kula wonten dawuh nanging kowe aja gawe gelo kowe janji karo Narpati Ngawangga lan prajurit Ngastina ingkang saguh pari wangsulan ana sak jawining jaban rangkah padhepuan Utarunggu sampun sandhing penggalih sang dipanembahan kula nyuwun pamit madal pasilan iya sing pretno ngati-ati malah nyiras pantes Anoman para santri mentik sing padha marasebo enggal budana ingsun tak munggah sanggar pamelengan minta sih tugraning jawata murih kahanan Utarunggu totro tentrem ayom lan ayem lho niki ngestuaken jauh sangat dipanembahan purna ngendikane sang topo Begawan Kesawa Sidi ngendika sapala warata kabeh para santri sak jroning padhepuan Utarunggu keparing rasa kundur minggah sanggar pamelengan tinampi para santri menteri katon bebayang kare tindaki
Thank you.
anakku bocah mane.